Enggak. Monggo, Mas Karang Taruna, ayo. Dan lagune apa judule? Gue dikendangi teko kene, ayo. Long ta yo, make udan awu to kak. Engko udan awu. Iya ya. Kok ngono ra apa-apa wong iki ora enek anune kok, ora enek kabule. Iya, sambil joget ra apa-apa, los. Ono lho. Mas apa? Mas Mas. Oh, Mas Kiki. Kiu-kiu. Mas Kiu-kiu. Mas Kiu-kiu digiaplek pisan ya. Hah? Jan apa kowe? Dia jalo sewu siji. Mbok yo dicalon-calon Joshua ngono lho. Jalo iki. Jaluk ra dicalon-calon Joshua, akhirmu garing iki mulai mau. Nek ora nek banyu putih tok. Ngelotok ae wis. Kopine ya wis entek. Ayo, Kang. Woi. Dan sik tok iki lho. Teko mas-mas Karang Taruna, Mas Kiu-kiu. Kau ingin ramai
Cah. Apa? Ono lintang. Buatin tempat sana. Ono serngingi, ono lintang. Ono serngingi. Kupu cedong layang layangan layang layangan etang wis jatuh parene. Tempat
Kami nanti di tempat kebangsaan saudara aku ya.